Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wis diisa ngajak rene nah guys. Lewane iki yo mergae lewane ngelapi meja. Nyang dibarno. Sing apik ah. Sing apik. Nah, handinge kidule. Sing resik. Lewane yo melok mergae kaya disih guys, nerokno jendit nek merge. Sing apik tangane nek ngene lho Dik, lah ngono. Tek sok ngene. Pinter kok. Diisa ya mergae yo. Gawe es. Ma aku minta es ya, ngono sirup guys, sirup melon. Pinter ya nduk mergae. Iki disih ternyata ngono guys. Wis jam 11. Tak utak-utek mesin cucine kuwi kenek. Mau niki kan esuk mau WA-an to karo nggih ndang mek neh lapi neh nggih esuk mau WA-an karo anak lanang aku ki ngomong nek engko nek gak iso ning mesin cuci ya tak nguceki Mas aku ngono ora usah Dik iso mesin cuci po enak engko angger apa nganune iki batek mendhuwur ngono. Lah ternyata tak batek mendhuwur ki malah tak iseni banyu grojok entek batinku. Terus pakune iki tak cuwoplok, guys. Rahasiane wis roh aku. Wis ngerti. Paku iki nek dibatek mendhuwur ternyata pembuangan air. Lah iki mau ki batek, guys, ngene. Dibatek ning kene. Terus lah kok banyune metu wae njajal iki tak coplok kok. Kok kene niki tak coplok. Tak lepas terus tak dekok ning kene kok ternyata tak iseni banyu ki jebule kenek tenan. Jadi nek piye mang dibatek mendhuwur kuwi pembuangan air, lah nek dilepas kuwi nutup. Wis iso guys rahasiane. Iki nyuci iki anggek mandek tak enteni wis. Alhamdulillah bersyukur. Darene Dok. Gak usah. Aduh, kene iki gombale akeh iki lho. Spray dipeme ning kene iki, guys. Aja. Wis bar dipakani kakak kuwi ndek esuk. Wis bar dipakani kakak Cik Agi ngerti ning adahe Cik Agi. Lha piye mak iki? Alah, lewame kok. Piye. Piye mak iki? Gak usah. Kok ucul engko. Kuwi Cik Agi pakane, Dik. Wong ibu. Kiki adah ngengeke wis diguwaki kakak ndek esuk, gene. Wis nang tutup neh. Gak mau. Nduk. Kok gak mau, tak tinggal mantuk lho kengko lho. Nang kakek nang tutup neh, Nduk. Kalau pakane Cik Agi dintekno sik. Kuwi ndungu suaramu gegete mbayani iki lho. Ngeyang-ngeyong. Wis nang tutup. Wis nang mangan pus. Mangan bus sak pirak lho. King kotor nggo gua telek. Nek Nggo gua ngengek kuwi. Kotor ayo. Alah, anggar ditinggal. Pak Suwagi teko ke sawah, guys. Nusul rene. Pemek apa lho? Burung mandi, Dek. Apa? Kapas. Oh, mangan katas. Terus kepes kan. Lah apa neh? Lho, kok cek siram. Lah ngabuke sok apa nih? Banyu. Walah ngenteni banyu terus angge diabuk. Mbok entekno kata sih. Wis coba. Nah, terus siapa ya ning kene tak anu. Dungengek tak kon mulih. Aduh. Lho lah Pak Em kono juga sarapan sih Mas kowe. Apa? Kowe mulai ngabuk, guys, diwangi anak lanang. Lha iki meng kowe ning warung ngono, Gus?
Mabek waris wong tak nurut. Kapung Ndang apa tak wani. kapung Minggu. Lah wonge gak bukan sarapan sik le waris. Ah, ora. Wong wis nurut. Ndang apa tak wani aku ngusun tak. Lah topi ndi, Mas? Apelku ning ono. Wis umur 45 saiki Dik jagonge Dik. Sepeda mergawe ya guys, dese sing tunggu omah. Pak Suyo ora ngejak dese kok. Sampe diabuk Mas Agus, lek waris karo Pak Su ben dadi abuk kono. Soale jagung iki wis umur 45 hari. Wis umur 45 dino. Wis matuk ngabuk ping 3 guys iki ngabuke wis. Wis dipupuk ping 3 kok terus dibanyoni neh. Dinda karek ngepel. Ngger Minggu Dinda iki kegiatane tak kon ngepel iki, guys. Mau tak saponi ngene iki angin, angger angin iki. Anane wis koyo ngene neh. Nadoke bar kerokan. Mbah Duk ki angger bar konti-konti ngono ki wis kerokan ya guys. Dik bengi bar jalan-jalan ini kena angin malam ngono ya langsung kerokan. Lah iki mang Dek, telone rembuk gakno Pak Medin. Dinda? Dek? Lah apa? Wis omah kulon wis beres kabeh. Wis dipel paksu, wis tak saponi, kucinge tak pakani, pokoke wis beres guys. Iki dhisik genten ngerjakno sing omahe dhisik dhewe iki urung kurah-kurah. Nek umbah-umbah wis Dinda mau wis ngumbahi sepatu. Wis umbah-umbah terus nggodhok telo kae guys. Nggodhok ubi ungu. Nggak sarapan dhewe deh. Terus mame sarapane karo apa dhisik? Dhisik masak apa dhisik? Dhisik masak blendrang. Sayur ndiki tak panasin neh. Sayur kates, terong, kacang, iwak sangit, tempe. Tak campur-campur guys sik sakmene. Gak masak yo mame yo karo kuwi terus lawe kerupuk. Nah iki Dinda ndek bengi tak tumbasno iki guys, pentol, sate usus, sosis. Dipanasi dikek ning air sego. Wes mantap. Iki dhisik lanjut isah-isah, berisah-isah gawe es batu. Dek Isa kena kena apa to rek nangis to? Eto. Lah ya kena apa rek nangis? Oh alah ya. Astagfirullahaladzim. Kenapa? Waduh, lagi lombok kurak kaya apa? Mbok kaya ono ngene iki. Ngono iki dolanan nek gak ning kono ndak kenapa, Cing, kucing. Lombokku protol kabeh niku. Nek ora iki. Sing nakal sapa, Nduk? Sing nakal sapa? Walah, sing nakal Kakak Dinda. Wis tak parutno jamu. Jamune ya. Yo, kemau dibelno Pak Polisi. Dibelno Pak Polisi ya. Walah, mangan apa iki? Kakake mek telo ora oleh. Wek. Lho, lha Dinda lho duwe dhewe ning omah nek yo ngibang. Lah iya. Ben yo merasa kok ngani ae aman lho. Cek mamak kasih. Mamak pengen. Iya, aku mau diperintah kon gekno mie lali. Mak, aku minta mie, Mak.
Oh, di video polisi. Kalau cemer aku sih gitu. Grit kan. Aku yo urung sarapan. Lah, Sase. nakal. Joke nakal itu Iya. nakal, ya kabeh nakal kabeh. Kabeh nakal sing pinter isa. Jamu telo, aku nakal jamu telo. Pinter Joke kuwi. Sedan nang dok. Wonge. Heeh. Wonge barang nek gak medhok kan. Engko nek kakak nakal, Kak Viana nakal, Kak Dinda nakal, gak usah dijak numpak Bisa kuda. nakal. Iya, Adik Visa ya nakal. Gak. Lah nek bengi numpak kuda kok ikonge gak dijak. Memang ning kono muring-muring ngene. Oh. Kakak Dinda aja dijak numpak kuda. Lah sing ngejak sapa Kakak Dinda lho ora melok. Kok wedi kowe nek kuda. Nek kuda kau dia. Ben impi. Lah rek ngantek yahene meneh, Mas. Ya apa gak do lesu ngono apa piye? Iki mangke ape tak telepon, lah Agus tak telepon ra kenek. Sing HP ning omah. Ape telepon lek waris ngono mikirku. Lah kok kowe teko. Mbok biok-biok napa mbok kocor? Terus di banyu misan. Kan maksudnya walah wis banget ketele. Lah yo, aku ki HP tak kirim. Ora duwe motor. Dinda yo budale sekolah aneh. Kok sampai budek aku. Cah-cah jam piro yo? Kurang yo gak nguasno. Nek gak jam 10 yo jam 11-an yo teko omah ndek. Wong langsung langsung di WA aku ki mang. Ditelepon ya. Lah ditelepon ya tak angkat tak ngono. Lah terima ngono tok ya aku gak ijane opo aku ngono. Lah aku ki digibang. Terus basa tak ngono ndek kewekelen ha lah Dek. Aku pokoke wis kaya wong urip teko omah iki rasane adus, sembuetar ning kamar. Ngadem. Ning kono jare sambate panas kok mbong. Terus ditukokno sayur. Aku ki ngene, Mas. Aku ndek esuk men njupuk mie 3 lho, aku tak nggo sarapan aku ngono. Dinda tak tekok yo mie goreng ae. Nggih, Ding. Apa-apa, lah aku ora masak Mas, aku mangan mbek petis aku. Jane feelingku karo sampean ki yo kok yo tepat yo, Ding. Panganan iki tak ora. Lho, gak maksud iki kene ditukokno gule. Ditukokno sayur gule. Mas Ari iki Mas Haji ndak Kon panganan ndi sing enak. iya, aku ora masak Mas, aku tangi turu langsung resik-resik omah entek aku ngono. Bakso ngepel aku. Lah engko nek cah-cah teko ya nang do ngulon nang diresiki omahe. Wong bendina iki diresiki lah ngono. Mbah Mas aku yo bledho kaya ngono lho. Ora nek sing ngono, mari yo debu-debu lho. Terus, lah gak mbok jipuk deh sayure. Alah engko nek Pak Su wis mantuk Mas, ngantek yene urung balik nang turu sik ae. Ditukokno apa ngono kuwi? Gule ngono apa-apa ngono meng yo. Apa semur ngono aku gak patek. Ayo ndrek do kari pandek satu. Niki mang aku gak mampir rene langsung balik ngetan. Kan jam setengah 1 mang. Lah kok leren apa iki? Dolaran. Lah ngono ki yo ora mangan, buka lesu nah Mas. Lho col esuk yo gak do, kowe ki ora sarapan iki col esuk iki. Lah iya ngono ki rek sing mbok pangan apa kopi? Mangan mie mang. Iya. Saya sarapan mie tok entek yo. Banyu sesuk. Ah bengi yo. Gak sing Rino. Nek Rino Rina roh. yo ngono wae, kowe melok ning kono kok. Paing sesuk. Lah ndak pisuk tenanan ya, Mas. Paling rontok awan, kok nek bar pasan rono. Salah.
Kesel aku tak kocor wis. Engko nek ngono ki disiramne sithik-sithik kok ndek nani ngono ki ya. Ya kesel. Ya kadang iya nek. Wis sak piro dure sak dodo? Liwat. Sami. Lah iya. Mah kembang 10 dina kasus kang. Lah iya matuk kuwi wis bar diabuk terus di banyu kok ya kembange sobrol. Mang urung ana benih iki sah-sah paling sik turu. Paling akhir ra iso turu. Ning kono turu ndek ya tanah. Apa iki wong kene turu ning kono ya rasa turu. Apa iki nek ra ning guboke dhewe. Ning kono ra iso turu, ora nek AC. Kulino AC panas. Ndek ning omah kulino AC rek. Jrede nyawaku koyo balik saiki rasane jere. Aku ki lho ning kamar bar adus iki trimo katokan kolor tok pokoke mblojet. Apa sembuetar atang-atang ki lho aku ning jero kamar ngono. Kaya urip rasane anggekan ngrasakno urip jere. Wis nang turu sik aku. Wis sak cek iki nek iki tetep mulih ora ngarah nginep neh iki ora. Wis telung bengi lho ning kono. Wis sambate wis. Telung bengi empet-empetan lho ki. Wis sambate wis mbayar. Mental wong. Ya. Sing mbok kurungi tomblok ning kamar ki apa? Delok tak saponi iki entuk sak ikrak. Masa bisa mlebu. Iya, kuwi mending aman kok warna gabah. Angkat ah. Aku ki kaget ya lho, apa rek tak sapu rek. Jero untuk peteng mang. Untuk manu kok rapet e ra macet kok. Entuk sak ikrak katole maksud iki. Iki lho, sebelah ini iki tak sapone entuk sak ikrak. Ini bangun tadi ya nang sawah. Gua apa? Tadi. Tak campur beras. Lah wong Bune kok lah mlebune ya kok dhuwur, Mas. Lah wong tumpangi. lah tumpangi kuwi nek jenenge tikus ndusel-ndusel kan ya kena iso. Ya, koyo ngono iki masyaallah. Iki aman ki mbok warna gabah lah nek koyo ngono kuwi. Lha aku lho wis entuk sak ikrak aku mang. Jan tikus iki jan tenan. Wis ape gak diobati nek ini ki gregetno, katulan diwot-wot ngene kuwi. Ganti sak kae. Terus ada ineh tak resikane ora usah didekok ya apa-apa kene iki. Aman yo mbok tumpangno gabah kono aman. Wah, metam tenan pokoke. Cuma aku aja mlebu kene lho. Kok mbok suntak ngono sakit gua. Lah apa sak ngono mbok suntak ngono. Lah wong apa ki lampet mbok nggo tutup ya panggah iso wong tikus. Apa meneh tomblok dhuwure nerancang. Ngono iki kadang ya ning ati ki cekit-cekit, tapi jere nek diobati gak oleh. Piye? Ya koyo ngene iki ning omah kok ngene. Dua ae. Iya, benar sih. Udah. Temak. Sing kuwi lho tutup aqua sing kuwi ora enak kok. Bisa dek ngene iki, Dik. Hmm? Walah, sak iki apa loro? Jabang bayi lah sak loro malah rusak kabeh iki. Coba mbok rangkep. Sak apik-apik malah rusak kabeh. Nggo ikrak iki lho, Mas. Ini dek gak ketemu apa. So. Lempet sing apik aku iki. Kowe tak umbah ijen iki. Sapune.
Aku jan yo. Tombloke kurepno nggih pojok kono lho. Kok semblemet iki gotong ning ngawur kono lho. Gabah. Kulo nganune Mas. Nek ngono mbok wene sapi ngloloten. Lah. Ndang entuk sakmono kuwi iki mang tak. Warna ikrak. Lah badanku udah tak sapu nek metu terus iki jane kondi lho iki aku. Iki apa dibungkus koyo ngene iki? Bos. Bos. Ora diwarna gabah kono seraman. Gudang ya guys iki. Gudang. Ya ada gendeng, ada mbuh, sembarang kalir guys. Iki mbiyen pas zamane desih mantu Mas Agus iki kamar beras guys jawane nggo nyalini beras gula ngono kuwi. Tapi saiki wis dadi gudang. Jane ndi ning pasar ya, Sa? Yo. Terus anu iki pempesan tok iki ya kaya anu sapa kae? Tuyul dan Mbak Yul. Alah hawane guys, ya Allah. Hawane iki paling perkinting adem panas. Nek pengen healing piye nek healing pengen nek wis healing. Sirahe ngelu batoke teko langsung korokan. Ning kono batere do numpak jaran dijak metu ke mobil mo. Tare yo adem tenan kok. Wis adem. Wong aku Sirah anu kene berapa kalau ngenteni suwi kan mulat-mulat ngono aku. Lho tak kon metu weh dok nek metu kan entuk angin, Metu temandang angin yo kebanteren yo seribit-seribit. Aku sing pas nganu. Pas anak-anak do numpak jaran kuwi wetengku ki mudhek-mudhek sirah ngelu. Aku langsung mblusuk ning jero mobil aku. Rasane Dadak tak dadak kok menenge tak liwati jindruk dolanan HP. Ndi aku gak dolanan HP iki. sapa sing ngono? Kowe rak nang ngarep dolanan HP. Yo aku wae berarti darani kuwe. Yo ngem kae nang ngarep kae nang. Apa muter pindho rono ne? Oh, gak Lah balike ya pisan tok. Balike kowe digadah kok sak. Cok ning dure kok iku. Ngono, mendung kuwi do mlaku ya. Terus aku sing ndek bengi setengah loro, walah watukku jegigil, le gurukanku tak ngulu loro. Sirah ki ngulu. Ngam ndang gak tuku. Mbah Kong. Para esuk wis sedih. Lah nek Mbah Kong betah melek kok ngono kuwi. Sing apa? Pak Agus iki nang tangi cek ayo tak keroki ngono. Watuk jegigil aku setengah loro dikeroki aku tangi. Esuk ki mangape gak tangi. Sirah ki walah muser ngono. Tak kompres es Eling Dinda ki sarapan kok karo apa? Eling mbah wong wedok yo guys nek ngono kuwi nek Apa ape gremenge lho aku kelo nyambel tempeng yo mek kok gak tak tawani lho piye jawane. lho lah aku Dinda tak dadar ndok Dek. Dinda mah. Sing Pak Su sarapan karo gule awe cah-cah ndek sore. Aku ki malah ngesakno Mak Edian. Adikku sing nomor 2 kuwi guys kan melok jalan-jalan. Sakjane kan wis sampe gak melok to kuwi. Moro tuane kan wis omong nek awake iki gak penak. Terus kan krungu nek arep mampir Bravo. Dadi ndeke golekno kebutuhan anak sing ning pondok kuwi nek sampo, sabun. Bangsane ngono-ngono kuwi kan ndeke yo cah melok. Anam ki urung tak golekno peralatan sing ngono-ngono kuwi ngono. Lah mangkate kok kene iki guys, jam 3 sore. Teko Bravo kuwi jam 4:30 sore. Kuwi cek rontok Padang, metu kok Bravo kae bar magrib ya, Dok. Bar magrib lan delalah kuwi. Di WA karo bojone, karo Karjan karo IP-ne kuwi. Bener nggawa HP tapi ora enek paketane. Di WA yo panggah gak eroh. Dadak moro tuane iki digawa ning rumah sakit guys ngamar dirujuk di opo ki oknam
Wong Mak Edian teko omah ya Allah yo aku seneng-seneng mertuaku digone rumah sakit neh. Ngono. Kak, Makane kuwi ndek jero sampe gak melok. ada iku. Tapi kok yo panggah melok ya Ya aku mendung ngono. lho, anu kok mendung lek telek lho. Dek, enek ngek kuwi lho pitik, telek pitik. Ngadeg kok Mbak. Ngedek. Ndang mandi. Awas kuwi iki sempakan tok. Kene nggo gurine Mama. Nyamlok mandi. Pempesan tok ki saru gak boleh. Ayo nyamlok mandi. Iki mang ndak wis ngirim ning rumah sakit ya Mak Edian. Wis budal. Kan golek kompo mang Bu. Udah derajat atus Bu. Yan. Mak Edian. Budal wis. Bagian ngirim sego wis ndek bengi yo turu nang omah kene berarti ndek gak melok turu ning Iki kira rumah sego sakit. kabeh anggite ndeke melok nginep ning kono. Dadak kon mulih mbah-mbah kon gawa salene. Terusan Ya iki mang celanang yo mergawe apa ora iki. Oh, ora Pak Edian ki kene saurunge budal jalan-jalan kae wis dipenging mae, Dik. Padahal ning omah ki mbah nggih pirang minggu ngono bar kok rumah sakit ning omah nggih seminggu lho, guys. rong minggu paling. Mbak sama nggak balik seminggu. Terus diparani nanti engko teko neh. Lah yo. Wong jenenge wong tuwek nek wis kadung komplikasi, sakit komplikasi ya ngono kuwi ya, guys. Engko seminggu ning omah, seminggu ning rumah sakit, wis ngono-ngono kuwi pokoke masuk rumah sakit, keluar masuk ngono kuwi ya wis. Benak lek sana. Wis nang gorono kok ngudo kok Muga-muga ya ndang mari ya Mbah Poni. Jane ya urung tuwek tenanan ya nek kok Mbah Poni iki. Iki jere anu duwe ana nesu. Nggih. Golek tombo ya Mak sing tenang ya ngono. Heeh. Jere aku aja ngombe kopi yo gak ngene iki. Aku pirang dino gak Kandhani ngombe kok. kopi njaluk kopi. Lah ya jenenge wis lara, Jere darahku 200 lebih. tensi dhuwur, duwe gula. Terus apa iku? Gulane serong Muntah, mencret, mbah pokoke dhisik keluhane pas masuk rumah sakit pertama kae yo ngono, Iya, guys. dite karjan kon mantuk ndek sing nang kono. Heeh. Gak yu aku nang kene yo engko yo ora mergawe mulih yo ora mergawe apa-apa. Lho kowe ndang mantuk neh iki lho. Mbah-mbah. Gombal mbah. Lah nang kono ki lesu apa mangan. Kandhane nek ning rumah sakit ki tenan yo. Teko omah mak aku njuk mangan. Mosok ape mangan etoh ning kono ki yo ora. Ndang mangan aku. Ndek iki wis ngene lho, nek kowe melok ndang melok yung, aku gak melok. Maratuaku wis Aja apa mampir brapo yo gak. sambate wis koyo ngono, mosok aku jalan-jalan ngono. Ya wis aku yo ngomong gak melok ngono dadak krungu nek ning brapo pe mampir brapo ndek geger melok adus, aku gak eroh lho maksud melok aku ngono. Aku sing ti yang ngono, piye mak dikasih aku kadung belanja aku tuku iwak 2 kilo. Ya wis Lah, aku ya. aku sing gak melok ya ben gak melok tak mulo ndek ben mulo ya dino iki aku ki ngono. Yo ngono lah. Aku anggit yo pe gak melok sing pur ki. Yo gak melok. Aku dingenekno, Yung, melok lah Yung. Nek Dinda wis diniati ora melok kok ngono. Aku teko kono pikiranku yo montang-manting yo mikir Dinda sing nang omah. Yo gak mentolo yo. Bangeten aku ngono lho yo. Pikiranku ki yo koyo piye ngono lho. Ngono nek Dinda yo gak. Ngono nek aku ngono dok cara tak pikir Dinda wong ora geno-geno. Sing koyo Mak Edian teko omah buka HP ndang maratuane wis ning rumah sakit lho. Gak lah yo Yan lah yo piye yo. Aku bener. Lah yo aku ngene Pak Edian gak nesu-nesu. Lah ape nesu piye yo nek Pak Edian ki ora ndek gunem, paling-paling yo trimo plerak-plerak ngono tok ngono. Lah yo piye wong momenge yo ora. Yo maksud iki sampeyan nek awake gak penak, cuma ndak roh nek ape digono rumah sakit ngono kuwi, ndak roh nek ape ngamar. Ya ngono ki yo guys. Sing penting ki donga-dinunga padha sehat kabeh, family online tanpa terkecuali nggih dimanapun panjenengan berada, semoga selalu diparingi sehat, panjang umur, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Wis donga-dinunga dulur online kabeh tanpa terkecuali nggih, disih cuma bisa mendoakan yang terbaik buat panjenengan semuanya. Semoga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dadah yuk.